Ngaten Romo Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Inggih. Wau dalu. Kula menika nyumpena. Oh, ngaten. Wonten saklebeting pasumpenan kula tindak-tindak sesarengan kalian garwa Prameswari wonten saklebeting taman. Naniki. Usana mboten kanyono-nyono. Lajeng wonten mendung lelimengan. Jawa ageng sanget. Piye? Saicaling mendung lan Jawa. Usana wonten naga ingkang ageng ngakak badhe mangsa kalian. Wah. Kula ajri ningali kalian naga ageng menika. Usana kula kalian garwa Prameswari tulung-tulung. Dumadakan wonten satunggaling nem-neman ingkang penganggenipun sarwa seta. Menika ingkang saged tetulung kalian kula saengga naga ical kisah sebab saking pitulunganipun lare ingkang sarwa seta menika. Wah, nggih. Nah, wonten salebeting pasumpenan menika kula kepengin badhe ngertos lajeng kados pundi bobor siji punan. Wah. Wesi Sang Resi iki. Ayo. Iki keparenga kula munjuk sinuwun. Nitik saking pasumpenan dalem ingkang mekaten. Lan miturut kapitadosan kula. Mbok menawi mboten lepat atur kula. Pilih pasumpenan dalem menika pilo pasumpenan ingkang wigatos ingkang badhe kedadosan saestu wonten ing salebeting negari Danus. Kedadosan saestu kados pundi Bapak Resi? Werdining pasumpenan dalem menika estu badhe kedadosan wonten ing keraton dalem Tanjung. Mijih, mbok cobi. Kula kepengin sanget badhe ngertos werdinipun pasumpenan menika. Lha lepat nyuwun sih pangapunten dalem sinuwun. Wiji mboten dados menapa. Wonten ing pasumpenan dalem ing kados mekaten menika. Ingkang Maha Suci badhe paring wangsit dhateng ngersa dalem bilih mangke menawi sampeyan dalem sampun miwiti ngempalaken para kadang adipati ing tering manunggi. Salebetipun karyaning negari awrat ingkang dereng saged kelampan niku panjenengan dalem badhe nampi pacoben ingkang ageng. Salebetipun panjenengan dalem ngempalaken para kadang adipati badhe wonten sesandungan ingkang awrat. Ngantos sampeyan dalem rumaos awrat sangat sugeng dalem ngasta panguwasa. Sesanggen awrat pacoben awrat menika badhe saged birat para kadang adipati saged manunggil namung srana pitulunganipun nem-neman ingkang mangangge sarwa petak. Nah, milanipun sinten wonten kersa dalem lajeng tumunten ngupadosi lare ingkang mangangge sarwa petak nem-neman ingkang sarwa petak ingkang badhe dados srana kalaksananing kersa dalem. Wah, sak ora-orane isih ana Resi ayo. Wis, ayem aku sik to. Kowe kok sajake ewa to aku matur kaya ngene. Loh, kok ewa piye ayem aku jare. Ora ewa iki. Aku ki wong tuwa. Kowe ayem karo ewa sajak ora ngandel kira ya ketok. Iki sesandunganing Tanjung Anom, kowe mau matur yen bakal ana sesandungan. Ning tujune bisa kabirat dening kuwi bocah sing sarwa putih kuwi, ngono. Aku ayem. Ya. Wes. Ya syukur nek kowe. Muga-muga awet ta umurmu, ngono. Ya, ya. Awang iki petung. Iya, aku ora tau bisa ninggal petung. Wah, kowe iki piye ta? Wes, tenan, percaya tenan. Menika atur kula sinuwun. Dados menawi ngaten Bapak Resi. Lho niki. Praja Tanjung Anom betahaken lare ingkang sarwa seta menika. Malah miturut kitab cepengan kula. Piye? Lare ingkang mangangge sarwa seta menika namanipun
kedah mawi aksoro so. Iki aja kok paido meneh lho iki. Ora, piye ta? Aku ki ora maido. Kok kowe klecam-klecem. Iki ki aku munjuk temenan. Unjukku iki metu saka telenging atiku kanthi dasar keyakinanku. Aku ngandel, ngandel. Arep ngono kok. Terus mawi aksoro so sih. Mejih. Kula malah kemutan sak menika. Wates pundi sih? Sareng panjenengan bapa resi ngendika menawi lare menika mawi aksoro so. Ngene. Nalika wonten ing pasumpenan kula sampun mundhut priksa dhateng lare menika. Kados pundi? Namung sareng kula wungu anggen kula sare, kula lajeng kesupen dhateng lare menika. Monggo kula sampun mundhut priksa. Iye, leres menawi ngajengipun mawi aksoro so. Lah, dados menawi ngaten bapa resi utawi Romo Pangeran Sepuh Danawila. Nggih, ngene. Praja Tanjung Anom utawi kula piyambak. Sebab kula badhe saged kelampan menapa ingkang dados ancas lan tujuan kula menawi wonten lare ingkang sarwa petak menika. Nggih, menika. Monggo Yudha, kula kowe ngerti dhewe lan wis krungu apa sing dingendikake Bapa Resi Jimbunan. Nggih, mula iki kewajibanmu. Saiki tak dawuhake marang Manggala Yudha dibantu Senopati Tiyasaguna supaya dibiyawarake lan didhawuhake kawula Tanjung Anom sok sapa wae nom-noman sing umure kurang luwih 20 taun kudu mlebu dadi prajurit. Jadi sendika dawuh sinuwun. Ra ngaten to Bapa Resi. Leres iki kados prayogisa. Menapa iki sampun kelersan Rama menawi kula dawuh kados ngaten? Leres nanging mbok mekaten. Kakang Resi Jimbunana menika ngendika larenipun menika sak menika wonten pundi kantun muruki kemawon? Oh inggih, Bapa Resi, menapa panjenengan ngertos papan dunungipun lare menika? Ora usah kok dhelekke neng ndi ngono aja dingel-ngel. Sampun dharaturipun tiyang ingkang sungkan kangilan boten purun budidaya. Lho aku sing temandang kok sungkan kangilan piye? Sing marani bocah aku wadah ya gelem. Ingkang Maha Suci menika boten kenging dipun inggahi panguwasanipun. Monggo sinuwun. Mergi ingkang panjenengan dalem dawuhaken menika sampun leres, boten sisep sih. Bijih. Bijih menawi ngaten dinten menika kula dawuhaken dhateng Manggala Yudha Utara kalian Senopati Tiyasaguna supados madosi lare ingkang sarwa seta ingkang mawi aksara sa. Utara, dawuh tak parengake budal dina iki. Dene sendika dawuh Tiyasaguna, yen padha ditindakake kewajiban. Nggih.